iku pagi metu kabel sing setan lho. Oh. Medale. Lho iya iya, makane wong nyusai spirit spiritual sing ngene iku gawe tenaga ngene iku. Mesti wage ati-ati. Wage. Diculno wes. Ya wage. Lihat dia wakil kaki lo, mesti wakil gitu. Apes sih, udah film sore. Apes sih. Ada biang sejauh. Iya. Jadi ojo turu sore sore soalnya ibadah jadi Gusti Kanjeng Nabi. Wong kuat itu orang telu. Apa nih? Siji, wong kuat ibadah. Yo gelem poso, gelem sholat, terus melek. Lah melek upiye, melek meripatnya melek. Atine yo ngomongi gak. Atine gak tangame yo piye ngene. Dadi saiki yo usah ambur adul koyo ngene iki. Moga ayo bareng-bareng ditoto atine, ditoto rasane, ditoto lesane supaya mandi cangkeme. Nggih. Keistimewaane wonten Rebo Wage napa? Rebo, Rebo iku Arbaatul dina nomor 4 kawan. Arbaatul 4 ning dimaknani. Ini dihitung, pasar ketemu pitu 11 Wage 11, Wage ku papat. Legi paing pon Wage papat, jadi ketemu 11, penunggul. Penunggul ku piye. Wong nek kapan duwe weton pitu 11, 15, luar biasa. Nah, kliwon, kliwon kan Rebo Wage ini. Ini Wage lu gue do wetan Wage ku. Wage lu gue wetan lebih cenderung kepada dimensi yang lain. Maksudnya dimensi lain itu? Iya. Di Gusti Kanjeng Imam Subakir nak notana Jawa itu berhadapan karo wong Jawa sing duwe keyakinan abstrak ngono iku. Sisana jin-jinan ngono iku. Nah iku sing dijenengi jin. Dan pada saat Wage ojo turu sore-sore. Mboten asal film sore. Ojo sore-sore paling. Kenapa, Gus? Iku pagi metu kabel sing setan lho. Oh. Medale. Lho iya iya, makane wong nyusai spirit spiritual sing ngene iku gawe tenaga ngene iku mesti wage ati-ati. Wage. Diculno wes. Ya wage. Lihat dia wage gak gelem. Mesti wage gitu. Apes sih, udah film sore. Apes sih. Ada biang sejauh. Iya. Jadi ojo turu sore-sore soalnya ibadah jadi Gusti Kanjeng Nabi. Wong kuat iku ana telu. Apa nih? Siji wong kuat ibadah ya gelem poso, gelem sholat, terus melek. Lah melek iku piye? Melek mripate melek ati. Iya, saiki melek kan gak ngono arep bocah-bocah saiki. Melek motone blek blek piye? Nomor loro wong kuat iku wong sing melek. Nek mau ibadah terus melek, saiki melek tok. Niku gek kuat iku daripada wong penggawaan ini poso, penggawaan sembahyang, mari poso, mari sembahyang, terus turu, mari sembahyang, turu. Kayak kuat wong melek, tapi melek sece, melek meripati, melek hati ini. Melek itu asalnya bahasa Arabnya lako. Lako bolongan, tujuan. Dan, lek melek, mongsone waktune delek tujuan. Berarti ceritanya Mbak Bali ini kemulus, Mbak? Oh iya. Titik ini bisa bahasa Arab, iya, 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 iya. Kan poso, iya. Telur, apa itu? Sama ini gak melek, masuk ketok. Ya bisa, caya-caya. Kayak ngono, ya, iki muga-muga sampean gaya apa jenenge? Channel iki yang dibarokahi karo Gusti Allah. Ngeten, Gus. Ini kan kondisi pandemi, artinya banyak orang yang membutuhkan pertolongan saudara-saudara yang lainnya, iya. Karena di PHK dan lain sebagainya. Iya, kula iya. Pengen panjenengan maringi wedaran tentang rahasia dan kekuatan sodakoh supados tiang-tiang niku saged, wah semangat. Sodakoh itu iso ngilangno balak. Uang nek kapan gelem sodakoh. Jange apa jenis jange kecelakaan boleh gak kecelakaan krono gelek nulungi wong. Nah, sedekah kok
terus sedekah diparingi tok. Ana sedekah gak iso ngai barang dijak ngomong sing enak. Iso nglegakno atine kanca, nglegakno atine liya iku bagus. Iku sedekah. Termasuk sedekah. Sedekah iso ngilangno balaya, iso ngilangno belai. Nek masene iki, Gus. Masene iki napa? Sedekah niku ngajari rencangi nyanyi, ngoten niku nggih sedekah. Nyanyi. Nggih. Waduh. Siji persepsi niku, persepsi niku nek kapan nyenengno nduk jerone nggon-nggon ku piye? Lah. Niku sing pertanyaan. Iya. Jadi versi ini kok macam-macam. Oh, nyeneng no hati, ayo. Ini seneng kan ujaran kok. Gindran ya? Iya. Seneng horas. Ujaran gitu. Nah, sampai nopo mau Sabtu apa? Sabtu Kliwon. Sabtu Kliwon ketemu Pitulas. Gini podo karo aku. Ripo nih? Podo karo Kul. Kaya Kanjeng Nabi ketemu Seneng Legi. Kaya Kul. Kul itu rendeng, mesti urip. Nek ketika sliden nduk cangkange. Ini rendeng lakune gak banter. Klemer kok. Ini ana wong isinan. Dilisep kan. Ragu-ragu menyampaikan apa sing tutorial lu awake. Kepen ngomong sungkan. Kepen ngomong sungkan. Lebih disikno kanca-kancane iki. Nggih Gus, leres Gus niki Gus. Kok iya dak? Sandange, pakaiane, judune mesti nduk kidul. Pangane mesti nduk wetan. Dan mesti nyusul, kaya Kanjeng Nabi mesti bujune rondo. Ber. Pelek, Gus. Waduh, waduh. Lho iya. Dia lebih suka lu suka nolong ya. Nggih, nggih, nggih. Nah, bojoku rondo kok. Bojoku single parent. Bojoku iku kawin dipaksa wong tuane. Mari kawin, akad nikah sepasar melayu. Aku gak tega tak turun. Ngoten nggih. Terus gedhe kok ngoten lho sami. Ya padha mesti padha. Lamun kawin mesti pegatan kowe. Suksesmu orang kedua. Tapi nih kekuranganmu siji. Yo suka omben-omben. Gampang kegudho bocah wedok. Iya, gak isoan soalnya yang wedok susah. Lah wong ngono to, Mbak. Tapi si pahit lidah. Ucapamu mandi. Iki bahaya iki. Nek atine ku lara, gak tepat ngomong. Dadi maksude ning mandi iki. Tapi kudu diwaca la ilaha illallah sak napas lho. La ilaha illallah. Ditungi ping swidak 6. Kone swidak 6 jaluk apa? Jaluk nang Gusti Allah. Ya Allah. Coba siji syaratte. Sak panjalukan tok ora oleh akeh-akeh. Nek kepengin maneh yo ndonga maneh la ilaha. Nuwun judul asal iku sing iki. Oleh. Lho, wis kawin. Dereng. Lho, tapi pun putus kali rondo. Woi. Seneng rondo iki. Iya, seneng rondo. Gak tegaran masalah. Diwaca iku ya. Kayak lambe-lambe. Utawa nek kepengin maneh cepet diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 786. Bismillahirrahmanirrahim. Ping 786 sabar iku njaluk nang Gusti Allah, Gusti kula sampeyan paringi judu. Sampe lakoni telung dina lho. Tapi telung dinane apa? Selasa kliwon 11, Rebo Legi ketemu 12, Kamis Pahing ketemu 17. Ini jumlah 40. Dadi ku dilakoni ku sabar. Sabar mak Isa salat hajat dhisik rong rakaat. Rakaat pertama mari maca Fatihah sing diwaca surat Kul ya ayyuhal kafirun ping 11. Rakaat kedua mari maca Fatihah sing diwaca surat Al-Ikhlas Kul huwallahu ahad ping 11. Ayo nadi lakoni.
Bismillahirrahmanirrahim. Tapi Fatihah siji. Fatihah kirim marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Fatihah sing nomor loro, Fatihah marang malaikat papat, kirim Fatihah marang malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Al-Fatihah. Fatihah sing nomor telu, Fatihah marang Nabi Khidir alaihissalam, Nabi Khidir Fatihah. Fatihah sing nomor telu, Fatihah kirim nang Nabi Sulaiman alaihissalam, Al-Fatihah. Fatihah sing nomor pira bang? Lima dah. Fatihah marang Sultanu Aulia Illah Syekh Abdul Qadir Ajailani, ditambah Kanjeng Imam Syekh Subakir Wali Tanah Jawa, ditambah mana Fatihah sing nomor 6 marang Wali Songo, wabil khusus marang Kanjeng Sunan Kalijogo Al-Fatihah. Fatihah sing nomor 7 kirim Fatihah marang ibu bapak sampean Al-Fatihah. Fatihah sing nomor 8 nang guru sampean sopo, sing ilmu iki sopo. Sing terakhir nomor 9 likodoi hajat dikronekane hajatku ya Allah Al-Fatihah. Nanti lakoni Bismillahirrahmanirrahim ping 786. Sak bariku njaluk nang Gusti Allah. Njaluk oh. Ya ngono. Wis kake-ake muga-muga manfaat. Nggih, nggih. Muga-muga manfaat iki kanggo sakabehan. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma kama latafta fi adawmatika tunal lutufai wa ala atika bi adawmatika ala al-udumai wa alimta ma tahta ardika bima fawfa arsika wa kana wasawi susudur kal alaniyati indaka wa alaniyatil qawl kassirri fi ilmika wa anqada kullu syai'a li adawmatika wa khodo'a kulli di sultani li sultanika wa sara amrud dunya wal akhirah kulluhu biyadik ij'alli min kulli hammin amsyaitu fi. Ayo sampean donga dhewe-dhewe kanggo supaya channel sampean di berkahi karo Gusti Allah. Monggo. Farajan wa makhrajan Allahumma inna afwaka an dhunubi wa tajawuzaka an khati'ati wa sitraka qabi amali atma'ani an as'alaka ma la astawjibu mimma qassartu fi adhu aminan wa as'aluka musta'nisan wa innaka musi'u ila nafsi fi ma baini wa bainaka tatawaddadu ilaika bil ma'az walakinna thiqata bika hamalatni ala jara'ati alayya fa'ud bi fadlika wa ihsanika alayya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma kama Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfarju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-khawaij wa tunalu bihi al-ragaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.